punika Bos Midai Katalinta saking Mas Sarman. Nggih, pun aturi Kembang Rawi. Kembang Rawi. Mas Sarman nembeke mawon nyidam kembang Rawi. Anjing. Mas, padahal Rawi niku gatel. Jenengan kok demen gatel-gatel. Lah ya sing disering-sing gak niku sing kembang Rawi kuwi iki. Sumono ya kembang Rawi kata Mas Sarman saking Bapak Iga Talenta. Si dados.